Oke guys, hari ini malam minggu ya, sen latihan wong lanang-lanang gandeng ki enek doe sitok-tok sing paling ayu dhewe Marlina, tapi Marlina ki wis gak di tenok tuh, wis ben dadi lanang ae. Ya, iki mbek pacare Marlina iki. Mbek pacare iki cah sawan. Sawan, guys. Omahe tapi nduwe soi. Nduwe sopol. Ya. Iki Marlina omahe nduwe soi. Tapi aja salah nak Marlina iki pintar ngaji. Info kok gur mase. Ya. Cil nak pengen ngaji nggone mbake Marlina. Tapi jeng sik. Gak karo sitoke. Karo juga pacare sing sitoke. Cah lho, plegel. Wedokan iki gonta-ganti ya senengane. Ya ta, Nah. Seminggu pisan gak? Heeh. Iki lanang iki sing paling kebacut iki. Ngomosane iki jane nasibe ngomong nes dibiduki Marlina tapi romantis deh mangan sepiring berdua mie goreng. Ngirit. Nah, ngirit. Lanangan ramuda belas. Iki cahyo. Sen saiki awake saiki dolan cah bodine sangar to. Rambute putih pisan. Masa to? Gak no, kok badut jaranan saiki ndak. Rambute kuning. Sing asli putih kuwi terus kena sentrong srengenge. Dadi kuning. Iki Pak Cahyo saiki awake malah cilik. Mbuh masalah pikiran opo piye gak ro? Mikir. Diduakan ya gak ro. Mangane rada berkurang opo gak ro. Masalahe sura-sura iki rada angel orderan yo sae. Pak Cahyo. Sip. Nyapa? Kok sering prei ngono yo. Terus paringno jawabanmu? Loro. Loro. Terus oke okay, masuk. Iki Mas Ucil sae. Mas Ucil ki lagi teko kowe lancan apa Mas Ucil? Pemanasan. Pemanasan iki nantang cahyo. Kalau mubeng pek cahyo Cil. Tipis saya. Ayo. Tekan cahyo. Ada nono. Karaku. Iya, ndang. Harus tai Pak Haji iki. Pak Haji? Woi. Mubeng karo Pak Cahyo lho tantang. Jajal di akhir di dhuwur masa rawani. Ya semangat Pak Haji ya. Jos, aja sampai kendu Pak Ji. Wis to iki teko mah diamuk bojomu, budamuk bojomu. Kemeng harus mulai wabang wong wis lagi wis mulai ngadeg. Ya, semangat Pak Ji. Matur suwun kok nadi amuk ya.